Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita awali. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu jadikan baqat mukhalafatul hawadisi diyamu binafsi Wadaniya putra iradat ilmu haya Jangan basah kalam Qadiran walikan Aliman hayam sami'an Basyiran mutakalliman Allah wujud dan baqa Mukhalafatul hawadisi Iyamun dinasi Wandaniya putra iradat ilmu haya Sama nasyam kalam Qadiran mulitan Aliman hayam sami'an Basyiran mutakalliman Allah wujud kita baqat Mukhalafatul hawadisi Iyamun binafsihi Wandaniya kudrat iradat ilmu haya Sama nasyam kalam Qadiran murikan Aliman hayam sami'an Basyiran mutakalliman Al-Fatihah. Iya kan Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan sedaya saged istiqomah anggenipun belajar anggenipun sinau. Mugi kanthi istiqomah kula panjenengan Menika petunjuk sing sampun kula panjenengan semerti saged nglampahi. Shalawat salam tansah kaburaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan
salome ibn syafaat di dunia wal akhirah. Allahumma amin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Terusakan pelajaran lelampahan itu menjenengan saben dino ning keluargane yo ning masyarakat yo ning awake dhewe. Teriki kula panjenengan nggih kedah ngerteni kedah memahami nalikane kula panjenengan mungkin ziarah ten makom. Ziarah ten makom mriki niku pripun? Maksude napa? Tujuane nggih napa ten mriku? Waalaikumsalam. Iki kosong. Tempat-tempatan ada dianget. Iki aja neng karane neng apa nih karpete. Nah, nek turu kan kemenak. Ini karpete. Alhamdulillahirabbil alamin. Kata segala panjenengan mungkin nalikane ziarah ten makom ngertenono ning kono awake nglepas rasa-rasane awake dhewe sehingga temriki cipta rasa karsa niki dining ten pikiran nggih dining ten ati nggih dining. Lah krana napa kok diningne sedaya? Karena ten makom ten niku pun boten wonten kepinginan malih. Ten niku wau sampun fasadul jasa. Ninggane jasa. Sehingga wonten buktine kados kula jenengan buktine fasadul jasa iki pripun? Nek kula panjenengan ziarah-ziarah ten makom. Karena sedayane ten niku disalehne. Ragane yo disalehne, pikirane yo disalehne, atine yo disalehne. Rasa lan rumangsa nggih disalehne sedaya. Nek pun disalehne sedaya sehingga ten niku wau nek fasadul jasad sehingga napa la harfun la kalamun la sautun. Dan itu buktine fasadul jasad. Sehingga nek kene gak mung diangen-angen tok. Diangen-angen matur niku kula panjenengan menafsiri. Dan alam kubur niku kasus nyata. Jadi nek kono gak tembung jarine awet iki mangeru. Gak tembung jarine atiki ngerti. Sehingga kula panjenengan tumindak ana ing makom atau ziarah ten makom kula bukti. Kula jenenge fasadul jasad sekabehane dipendhem kula. Sehingga kekarepan pun mboten wonten malih. Pengen ngene yo enek, pengen ngene yo enek. Sehingga pun disalahne sedaya. Denapa kula panjenengan ziarah ten panggenan kata itu pripun keadaane kaya ini. Nah nek kono belajar nyalehne
ragane, nyelehne ciptane, nyelehne rasane. Sehingga nek kono wis genek muatan meneh. Hubud dunya wis genek. Ben ngene ya rene, ben ngono pun boten wonten. Sedayane mungkin disaleh. Kaya dene janten makom sing dikubur. Itu jenenge fasadul jasad. Jadi engkau wis gak reno-reno awake dhewe. Aku tak ning ziarah bar kono enek muatan ben mulya. Enek muatan bodho dunya. Sehingga sing ngreget-ngregeti ana ing lakone awake dhewe tumuju ning Gusti Allah. Dados dalan-dalan sing ngoten niku aja ngantek diregeti malih. Nggih monggo sareng-sareng dalan isteng niku diresiki. Sehingga lampane kula njenengan tumuju ning Gusti Allah gak kangelan malih. Engko wis gak bingung malih. Nek cek bingung berarti dereng resik. Jek enek kebingungan ning ciptane iku ya dereng resik. Jek enek grunjelan ning rasane iki ya gurung resik ning awake dhewe. Sehingga mungkin dibuktekne nalikane kula jenengan ziarah teng makom. Datang mriku kula panjenengan napa nyawijine. Kula panjenengan kalih alam teng makom. Contoh nggih. Aku tak nyawijine nang wong bakul bakso. Dadi kok ora rasane bakso. Nyawijine ning bakul sego pecel. Lah kok yo ora rasane sego pecel. Lah ning kene awake dhewe nyawijine ning alam barzah, alam kubur. Rasane piye ora apa-apa. Kono rasa-rasa nggih diseleh. Rasa rumangsa ya diselehne kabeh. Cipta ya diselehne kabeh. Sehingga temriku wau telapaningne menengne pikire utawa menengne ciptane lan menengne rasane. Sehingga sekabehane damel pelajar. Lah niku lho ilmu. Sehingga kula panjenengan nggih sampun disukani contoh-contoh sing ngoten niku. Supaya awake iki mangro sejatine fasadul jasad iki pripun. Nek kula panjenengan dereng semrat nggih yo bingung piye to. Karena apa? Nek wis fasadul jasad. Perangkat-perangkat sing ning ragane awake dhewe wis gak fungsi maneh. Wis gak fungsi. Lho kono yo ora njaluk yo ora. Yo ora sambat yo ora. Gak sambat. Nah, sehingga napa? Dene napa kula panjenengan pun ten makom fasadul jasad ana ing makom sing ngoten niku sehingga lumebar ana ing lelampane kula jenengan saben dinane. Sehingga temriku wau ngati-ngati ana ing ucapane, ngati-ngati ana ing tumindake awake dhewe. Sehingga temriku mengke mboten sembrono.
awet iki mang awur karo sapa wae mungkin mboten sembrono. Karena kula panjenengan pun fasadul jasad ana ing kasunyatan. Ya dadose napa? Tamliku pelepasan ana ing karep-karep sing ngoten niku. Dadi apa dikimang sering ziarah-ziarah sing ngoten niku lebih cepet maneh. Kenapa saben dina napa dikimang fasadul jasad. Iki Mas Agus kok fasadul jasad ki ambak mripun iki. Kancane cuk mengkiling iki fasadul jasad ki ambak. Kali ini ke wajah ini. Ya terus kan mengke sadurunge menawi kula jenengan mengke ziarah kan. Ditoto ana ing halaman. Dibersihkan semua, hati dibersihkan, pikiran dibersihkan. Kula panjenengan temriko nyawiji ana ing alam fasadul jasad. Sehingga nek cara dizahirne kalimate nggih la ilaha illallah. Niku kalimate. Dizahirne malih kalimate nggih niku sifat 20 Gusti Allah. Nek dizahir. Ya dadose temeniku kula panjenengan mboten wonten. Nggih sing wonten nggih namung Gustine. Ana ing sifat-sifate. Ana ing lampane nggih Gustine. Dene apa iki mangnya cek dipethuki iki cepet iki berarti awet nguyur. Ciptane niku wau nguyur. Iki cek reket. Nokono ana gambaran-gambaran sing ngoten niku ya reket. Dudu iku tujuan awet dhewe. Dudu methuki gambaran atau wujud sing ana nek kuwi dudu. Apa tujuane iki mang nyelehne sekabyane sing ning raga. Sehingga napa cara kalimate mati sakjroning urip. Nek mati sakjroning urip lha kon iki mang wis aja ngaku-ngaku nek awak mang urip. Aja ngaku-ngaku nek ana ing kepahamane jenengan. Aja ngaku-ngaku nek ana ing pengertian jenengan. Nek cek ngaku-ngaku berarti gurung mati sakjroning urip. Tegese mati sakjroning urip temeniku wau ngenengne sekabehane. Pikir ya dinengne, nafsu ya dinengne, cipta rasa karsa iku dinengne kabeh. Sehingga temeniku mboten timbul malih rasa lan rumangsa. Roh rumangsa ngerti utawa rumangsa paham. Dan itu loh fasadul jasad nggih ten niku. Sehingga gak cuma jenengan mirang-mirang sing ngoten iki nggih mboten. Dinyatani. Piye to sakjane fasadul jasad. Sehingga kula panjenengan ziarah iki lho sejatine fasadul jasad. Datang niku damel contoh kula jenengan ana ing lampahan. Sehingga napa uripe kula jenengan iki wujud syukur maring Gusti
Allah. Nek iki mang wujud syukur maring Gusti Allah, engko wis gak membani Gusti Allah malih. Biasane awake kan membani. Kurang ini beban. Wis dikeki jare guru dikeki. Wis diayemne jare guru diayem. Awet iki mang wis parekane Gusti Allah, jarine guru parekane Gusti Allah. Adik mang diruhne kali Gusti Allah, jarine guru diruhne kali Gusti Allah. Lah mungkin pentingnya awake dhewe roh ana ing makom fasadul jasad ana ing sejati. Ngerti yo awake iki mang mati sakjroning urip sing ngobahne sekabehane ya Allah. Buh iki mang ngobahne lesane, ngobahne mripate, ngobahne kupinge, ngobahne ragane. Iki lho Gustine sedaya. Lha apa nek sing disombong? Kate sombong napa jenengan? Ya mboten gadah napa-napa kok sombong. Raga ora duwe, nyawa ora duwe kok sombong. Ilmu lho gak duwe, ngono kok disombong. Mas Agus, jenengan kak ya cepat meneng fasadul jasad. Napa pewenak Mas Agus? Oh, alhamdulillah. Sangat pengen emat, materainya kesel Pak Yono. Rogone kesel. Lah jenengan nek napa niku kesel, lah niku kok gurune jenengan gitu. Pun jenengan selene mawon. Rogone diselene. Mboten napa-napa. Terus saya pajake kan jatahe padha. Padha turune ngono. Oh, ada dirine. Oh, enggak tunjuk. Desa ben dina kaya awet dhewe pelajaran-pelajarane ya tumuju ana ing fasadul jasad niku. Jadi duduk raga meneh iki masing dikaji. Duduk pikiran meneh iki mau fasadul jasad. Supaya ana ing lampane roe awete sangkan paring dumadi lha kono wis jelas. Engko gak bingung maneh, lha kono wis gak repot-repoti tanggane maneh. Biasanya ngaji ngrepot-ngrepoti. Wangel iki mang gak mulih-mulih kan. Ya, krana gak dalani. Dadi aja disalahni. Dadi wong mati wangel ya krana gak dalani. Diniru penak iki mang. Pesen ambek keluarga, aku sesuk budal. Ya. Dene goreng lho. Cik bulet. Ya pokok cik bulet krana iki mang pikirane cik kegandolan dunyane. Atine ya cik kegandolan dunyane. Sehingga dadi ribet kabeh. Sehingga kula sering kemniku wau bebas nih beban-beban wong sakate maut napa? Sedayane nggih pun ditanggung wargane jenengan Mbah, jenengan pun bebas. Ngoten to nggih. Sehingga utang-utang jenengan sing nanggung niki anak putune jenengan. Nawi jenengan gadah nganggar, nggih mengke anak putune sing nglampani. Lah niku udah
Dadi nek kene bondo donya awake dhewe mikir ning kono iki iso dadi penghalangi awake dhewe tumuju ana ing satamparane. Oganing pikiran awake dhewe yo ning ati yo iso ganduli. Lah nek kono iki mang ngertenono utawa weruh ana ilmu sejatine sing nek kono iki mang tumuju ana ing satamparane dumadi. Itu ilmu kadicayaan. Itu. Nah ilmu kadicayaan iki nyerimpet ning awake dhewe. Nyerimpet. Karena apa? Temen kowe ijabah boleh saya terima wis kok deleh ning atimu. Jadi ini awake dhewe belajar ilmu kadicayaan sing ngoten niku ya kudu roh. Aku apa? Roh ki mang iso nglebokne iso ngetokne. Dadi nek kita belajar kaya ngono iki suwaye metu ya tokne aja eman-eman. Kadang kan adik menji eman-eman. Padahal temen iki wau dipun wajine medal. Jadi adikku turun iki. Nek ngaruh kok bingung. Sing bingung ya keluargane. Ajane wong iki dhisik nglakoni ilmu apa to? Lah gurune wis gak enek lah bingung dia. Terus piye? Gitu terus nek temriku nek pun wajine iku mang dilepas sedaya. Ilmu sing nate kula panjenengan rabi iki mang dipegat sedaya. Sehingga kersane mengke bali ning alame. Temriku bebasne ilmu sing mancing ning ragane kula jenengan. Lah niku capek. Lah benten mengkene ilmu sangkan para dumadi. Cara arate kan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki dalan mulai awake dhewe. Supaya dhewe engko bendak gentayangan. Wong gentayangan krana garuh dalane. Bener nek kono wis metu saka ragane, tapi cek metuhi wong sing urip iki jenenge gentayangan. Karena garuh dalane yo kene sing duduhne dalan. Lah dene apa iki mang wis karo ilmu kang weruh saken para dumadi awake iki mang krungu anak roh sing gentayangan yo dudune sangkan parane niku wau. Aja mojawi nomor wae, Mbah. Kalau iki wis ora kesasar jawi nomor. Aduh. Malah diharap kaya ngono. Ya gitu. Jadi gak cuma roh tok kono. Ono ing saben dinane awake iki mang mati sajroning urip. Dan kono wis ge enek omongan atine wis tak salehne ngene pun mboten wonten. Pikiran nggih ngoten, wis tak ngene nggih mboten wonten. Niku mboten wonten sedaya. Nek ijik enek omongan kaya ngono ning atine lah sing ngomong lho nafsune awake dhewe. Iku jek akon-akon niku. Pada temliku wau
wis gene omongan meneh ning atine awake dhewe, wis gene omongan meneh ning pikirane awake dhewe. Kenapa? Kami kewau pun mati sakjroning urip. Lah niku cerita sih lah, kowe gak mikir kok gak ngrasakne. Oh gak ngono. Lah ngerti yo sing ngobahne pikirane awake dhewe Gusti Allah. Sing ngobahne atine awake dhewe ya Gusti Allah. Lah niku tetep ade yo aktivitas saben dinane. Wae ngopi yo ngopi, kerja yo kerja. Bar ngerti nek kene wis gak kerja wae ya salah itu. Wis tak ngene ya salah. Jadi nek kene iki aja ninggale aktivitas awake dhewe saben dinane ya panggah awor koncane. Aja didoi kancane ya awor. Panggah awake iki komunikasi karo tangga-tanggane. Lah niku Lah tembeku ngertenono sing ngobahne akalmu, sing ngobahne atimu nggih punika Gusti Allah. Lah itu ya mati sakjroning urip nggih iku. Lah nek kono wis gene akon-akon malih ngono lho. Perpikiran gene akon-akon ning ati gene akon-akon nggih namung ngoten. Lah kurang apa malih? Pripun Pak Gatot? Nek jenengan kiambak nggih mboten napa-napa lho iki kancane kathah pripun? Nek kancane kathah niki pripun Pak Gatot? Derek kula. Nek kancane akeh derek kula. Sing derek iki napa? Nah, temriku wau ade kudu ngerti lelampahane rohani pun lelampahane ana ing jasade awake dhewe. Kudu diruwi kabeh. Engko ora ditinggal. Engko wis gak ribet meneh awake dhewe. Sak sire jenengan piye? Wis gak kudu ngene nglakoni ngene ya ora. Nggih boten. Lah wong ati iki mang ibadah maring Gusti Allah sakjane digampangke. Cuma awake dhewe sing gawe aturan dhewe sing kok apa abot. Abot ngono. Lah wong eling kan Gusti Allah sakjane gak usah ditutuni wong. Obahmu sing ngobahne Gusti Allah lho kuwi. Sehingga gak cuma lesane tok nyebut asma Allah, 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 utawa atine Allah, Allah, Allah. Ngoten. Obahmu ya sing ngobahane Allah, menemu iso ngeneni Gusti Allah. Lah ngerti ya sejatine awake iki ora iso apa-apa, sing nyisane nggih Gustine. Lah niki aja ngucap meneh Gus Dong, nek kancamu aja ngucap ning apa wisan sampean. Gitu. Oh sekabehne Gusti Allah. Biasanya Gus Dong ngoten niku di bulan bani mari. Sehingga tahun iki pun mboten wonten ucapan malih. Sing ana iki mau lelampahane. Lelampahane gak usah diucapne iki kabeh Gusti Allah. Dina kuwi iki mancik muni ngono. Berarti ora percaya. Kalau lampang rohani ini sanes ucapan.
Lampahan rohani niku wae nggih mboten diduduh-duduh sing ngoten niku. Mboten. Jadi ati kudu iso bedakne. Iki pikiran, iki hati, iki rohani. Itu ngerti kabeh jalur-jalur niku. Ya ora ngerti. Nggih ngoten niku tiyang. Lawemu ketoke ngadai bae guwaine. Gitu. Sabar Gus Dur, sanes jenengan. Cuma kembarane jenengan. Kembarane. Gitu terus itu wau lampane kiambak nggak bisa dimusyawarahkan sama rohani. Lakonono ono ing ningmu, ning ciptamu, ning rasamu utawa atimu iki lakono. Insyaallah ta menika jenengan nglampahi ta meniku wis gak tekok kanca-kancane. Wis gak kudu piye nggih mboten. Niku belajar ning nih. Iki cara panganan iki wis dadi. Iki gak perlu dolanane. Tinggal mangan ae sampeyan, ngono lho. Ya tinggal mangan gampang kok gak usah ngolah. Wong jenengan iki digampang wis. Wis digampang pripun? Ya tinggal lampahi. Ora kangeran maneh. Tinggal nek rohani iki mang la hafun lakalam la satun. Nek jasad iki mang ya ngomong. Jadi nek rohani iki mang aja ngate dilebokne akal maneh. Nek njaba meneh. Wis dilebokne ditoki maneh. Ya ora ngaku-ngaku kecembe. Langkah terus. Iya, liyane meneng jadi kok mangan. Lah ya, liyane meneng kono iki semangat. Hebat juga ini makanya. Pripun Pak Suwana, moga Pak Suwana. Dengan mater Pak Suwana mboten napa-napa ya. Pun mboten sah sungkan atau izin mboten sah. Pun saunine jenengan. Maturin jenengan nggih ilmu kagem kanca-kanca. Dan jenengan monat marut manut saya jenengan niku sinten. Gitu. Monggo Pak Suwana. Ten pundi? Tidak jadi pundi. Oh, manut mawon. Gitu terus temene wau sangkan parang mati supaya awet iki mang wis gak gentayangan maneh. Dalan-dalan ke arah sana yang dibersihkan. Tumuju ning rono awet dhewe kudu mati sajroning kono ade kudu ngerti fasadul jasad alam. Insyaallah lampan-lampan tembe kula pun jenengan lampai sehingga sangkan para itu mati wis kakang. Wis kakang elak. Beten kalih ilmu-ilmu rasa itu sing gandolining ati awake dhewe. Nah, iki pun pelepasan sedaya. Insyaallah mungkin nek wonten jadwal ziarah ten makom nggih sareng-sareng.
sarang nek pun longgar. Nek akhir-akhir niki kata si rambut. Nek tang dika kula jenengan mboten kandhani malih. Napa nggih kula nyawijine awake dening fasadul jasad. Sehingga temriku bukti nih ana ing awake dhewe ning fasadul jasad. Ngoten niku Pak RT. Oke. Napa malih sing gak ditangkep monggo. Sing tangkep nggih monggo. Ajaga monggo ajaga. Daya jeng kita. Pak Deden monggo Pak Deden. Lha kok sedayane nggih piye ta? Wangi. Insyaallah mungkin waktu ini pas cocok kan. Kula jenengan saged ziarah ten makom. Tapi kula niki mengke kan ziarah ten niku mboten nek ngarani apa ya nyambungi rasane dhewe supaya hajate terkabul nggih boten. Yang niku wau fasadul jasad. Sehingga mengke kula panjenengan ten mriku keadaan niku pripun? Nggih ten alam kubur niku mboten ten jaba niku tapi ten alam kubur. Mungkin dikates sing ngoten niki wau isata selawat napa melih sifat 20 wonten niku la ilaha illallah. Niku ana ing dhahire ngoten. Dipun majaga. Nggih kan mungkin saged ganti suasana kita sajane ning alam iku kan. Jadi kan gak ning alam yang dhewe tok, ning alam kasunyatan fasil jasad iki lan iki. Anu lan benar. Nggih alhamdulillah rabbil alamin mugi sedaya kula panjenengan saged nglampahi saged memahami saged ngerteni. Al-Fatihah. Iya karena Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.